Biasa ana wong ngayu munggah bingung ae. Sampeyan ngene iki rumangsa ayu. Ya ayu. Terus, Buktine kon disiki jelongo kurang titik kon. lah piye wong apa iki tanggane ku lho. Sing ngisor ku ndek-ndek bareng wayah teko panggunge dhawur, gak iso munggah ngene kata jelongo. Arep ono biayaan. Siji ambek aku masih ketok wong lanang ganteng, gak gelem. Gak gelem? Gak gelem nolak. Alhamdulillah desa kene wareke apik-apik yuk. Nggih. Aku mlebu bleng nang kene dicegat tarik nom-noman. Nduk iku mang nduk tebu-tebu kono mang. Tebu-tebu tuangan tok. Alas. Terus dicegat tarik 6. Lah apa wi? Dinyang 20.000. Loh, kekno. Kekno. Kekno matamu ah. Loh, kekno kok. Kon gampang kekno aku mulai meteng ya apa? Kate dinodai. Percaya Bu lek meteng. Nggih. Kaya wis mulai aku. Kok gak percaya kalau aku padha mek sampean wedok. Nang YouTube aku diwedokno kok. Arek 6 iki mau tak kongkon. Kon apa mi? Dolekno 6K jangkep 12 sik nyonyor. Lha kok saged nyonyor niku sing nyonyor napane? Wis kok kakek wong iso. Lho kan yo Bu sing teng ngajeng niki kan ya kersane pirsa sing nyonyor niku napane? Dengkul sampean tah ya apa? Dengkul aku diusup-usup nang sawah. Oh. Banyu nenggone tengah sawah ngono kuwi. Ngomong ae rek. Lho kula niki kan nggih memperjelas nggih Bu nggih. Kersane jelas nggih. Digawa wong 6 ditambahi 6 kan berarti wong 12 nek nduk tengah gone tebu-tebu iki lapo. Ngono kan. Menesuk aku jelasnya itu gitu. Ngoten lho Mi. Menesuk aku tuku betadin. Nggih saderengipun ngaturaken sugeng rawuh kagem sedaya para tamu undangan. Ugi ibu-ibu sedaya ingkang wonten ngandhap niki nggih. Ugi matur suwun dalem maturaken kagem Bapak Saiful Hajah kalian Ibu Bapak Didi Mi. Bapak Didi Purwanto. Nggih. Duh, lho, sing ki ya sing nyegat aku nduk tebu-tebu. Nggih. Oh, alah matur sembah nuwun. Sembah nuwun Pak Suyanto. Ugi mboten supe dalem maturaken matur sembah nuwun kagem sedaya penggemar setia ingkang rawuh dalu menika lan mboten supe dalem maturaken Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing jawab lu sing ngarep-ngarep kancamu tok kene iki lho meneng ae. Lha iki ngarep kancaku iringan iku paling kanca sampean dajal mbek ngadep rono. Padahal kula kandhani Bapak Ibu, hukume wong jawab salam menika wajib. Sing muruk salam sunah. Mongko ana wong salam gak dijawab berarti dublek. Monggo dijawab sareng-sareng nggih. Ben selamat kabeh sing rawuh. Selamat sing duwe gawe. Amin. Selamat seniman sedaya nih. Ngaturaken sugeng dalulan. Assalamualaikum. Lah ngene kok kon mempercayai to Bu nggih. Kok kon mempercayai lek iso meteng. Aku adem. Lah wong suarane lanang ditokno. Aku mek adem bekakasku iki mekar are. Monggo dipun jawab kanthi ikhlas nggih. Ngaturaken sugeng dalulan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atur kunjuk dumateng para rawuh, para sepuh bini sepuh ingkang sampun rawuh mirsani pagelaran akbar Budi Wijaya. Kula dongakno kabeh sedaya mugi pinaringan berkah Gusti Allah, kesehatan, rezeki kata barokah. Amin. Alhamdulillah kula kali Bu Inge Rokaya Mudaiyah menika saged sowan ten mriki sesarengan channel YouTube ingkang sampun meliput. Nggih. Oke, matur sembah nuwun kagem channel-channel YouTube yang hadir pada malam hari ini yang sudah bergabung dengan channel YouTube-nya Budi Wijaya TV. Ugi konjatan Budi Wijaya TV wonten pagelaran ludrukan modern. Nggih. Wonten serial komedi pendek. Komedi pendek. Ugi yang terbaru yuk. Campur Sari Delewung Anti Galau. Ugi wonten Gundul TV menampilkan
menampilkan cerita-cerita seniman seniwati seluruh Jawa Timur nggih Bi. Tasih ayang koyong dalu menika sesarengan sound system THJ Audio tinggi for iku mak suara bu demit kecepit iki kepegelen aku yuk ya dinyang arek 6 iki mau lho suara tinggi Fortuna Leteng idolane arek Jombang. ugi kula sapa dulur-dulur kula sedaya arek sabu ingkang sampun rawuh kagem warga desa niki tak dongakno mari delok ludruk iki entuk rejeki akeh barokah. Amin. Bi ana duda-duda sugih ganteng gelem rabi aku kula tawakno. Iya dudane picek. Yuk. Ayo disapa dulur-dulur sabu ingkang sampun rawuh. Nggih, matur sembah nuwun kagem penggemar-penggemar setia Budi Wijaya saking Sabu. Balung Panggang PT Anggrem Mas Jamian Bos Jamian Bekecot ugi Bos Sate Bekecot apa sinten niku mau Apa Suyanto matur sembah Apa nuwun Suyanto matur sembah nuwun ugi saking tim Kopyor Setro Tim Bapak Jarwo Kopyor Setro, Pokoroni yang sampun apa? mersani tim Jarwo? Pedhot Jalur Langit ugi kunjuk sembah nuwun ugi Sobo Punden terus sinten malih Mi sapa kebon Tim Pedhot Jalur Langit sampun ugi saking Segodo Mancang Tare saking Wotan Sari sugeng dalu nggih Umi Balong Mojo Umi Kentim matur sembah nuwun sugeng mirsani lewat channel YouTube Budi Wijaya. Iya langsung kemawon sesarengan bedayan Sekar Sari Serba Sepi bersama duo Kaduen ayo bisa nyawang ora bisa nyandi ayo dulur padha mirsani kadyarewu Truk Budi Wijaya kajatipun sunat Nggih, Ngitan. kitan sedih kitan adik sinten Adik siapa? Sinten? Bapak niku Bapak Didi. nggih semoga adik Didi cepat sembuh kitanya Hei, nggone bapak niku wis dadi. Nggone bapak niku wis dadi kari anak. sing sunat iki sapa Jenenge aku lho ora ro. sinten sing sunat Afi iki lho Sapa? sing iki langsung kemawon sesarengan bedayan Serba-serbi. Untuk penampilan yang perdana akan saya tampilkan Ning Bella Firmansyah dan Ning Adis Bagaswari. Salapku
gendengipun Salome katur jenengan sami. Langsung kemawon Di belakang salajengipun. Ning Adis Bagaswari akan saya tampilkan Ning Rani Asmara dan Ning Dias Aprilia. Kairingan serapat aja. sing manis kae kancaku marga sarata dereng wis ya mas ya mas kaya arakan arakan tane tanah selewung atiku kaya lagamu saya nambahi wangun dasar ayo lancar kuning ora wurung atiku dadi komeng sedede aku ning aku wis ripo kono aku sambung aku rewangi ora aku kaki Iya. Serapat. Sampun Mbak Tias kali Mbak Rani. Pelantun tebang-tebang manis campur sari Budi Wijaya dan juga seorang mua yang terkenal di kota Jombang, Ning Ani Kumala Sari Dewi dan Ning Nur Kumala. Kairingan gending tetek iye. Iya. Oh. aroma romanes aroma romanes aromanes kulane Jawa aromanes kulane Jawa sing ireng manis jarane sapa aroma romanes aroma romanes aromanes wetan Kediri aromanes wetan Kediri ireng manis tora marah ati aromanes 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 wetane Nganjuk aromanes wetane Nganjuk sing ireng manis ora tau padha Kairingan gending arum manis sesarengan Mbak Nur kali Mbak Menok. Masih Dilanjutkan. pelantun tebang-tebang manis campur sari Ning Nyantika Dimasari dan Ning Sanana Disco Semerbaksem. Walang cekek mencelok nang tembok kabar maneh mencelok nang bari aja ngenyek karo wong wedok ditinggal lunga setengah mati kapal api kapal udara dipesin lak dadi gitiran bukan bermilih bukan saudara siang malam jadi pikiran tak suwiri dadi selame cukup obat dari selikur tak pikiri rame lo duwe ora liwat mancing sedulur Gending walang kekek menika kula aturaken Bagong. Apun kuatir Bagong sampun dilayani walang kekek. Langsung kemawon Mbak Vikum kali Mbak Rizky. Peranan-peranan penting Budi Wijaya. Rating. Edan kali kulon kali arep nyabrang kakno uwete edan kemati kulon kemati yen tak tinggal
preman asli Budi Wijaya, Ning Reni Ananta, dan Ning Mariati Sudarto. Ingkang pertama kula tampilaken Ning Reni Ananta Ihi Mariati Cir. Genes genes jamong oriente suara ora jawane iki gending jamong iki gending jamong onine padeng celemong onine padeng celemong koyone laka-laka aseme kliang-kliang nasara ore Jamong katur jenengan sami sampun kula aturaken. Masih pengreman Budi Wijaya, Ning Susan Warsono, Ning Titin Subayu, dan Ning Sartini. Jatmo karwing jatmo jatmo dana pun jasa siwa elangono rakakot bataline telu tresnane abot karo sliramu ali-ali kota kuningan dilali-lali tansah kelingan jare kamu ati wiru-wiru atine bingung apa ati kuru langono yen etan balya ulon tiwas edan ora kelakon. Jamong katur jenengan sami monggo dipun aturi salajengipun. Senior-seniornya Budi Wijaya, 3 seniwati sekaligus, Ning Yayu Karmala, Ning Mary, dan Ning Irma Arifin. Kanthi kairingan gending Jula Juli non stop. Podo Jari pelong rondo ning kalopo Pancasila dadi dasar negara atut lamun ngelamun tanpa ukara Raning suka kudu eling lan waspada nyaturi persa ke meniku kalau mau sedaya seniwati saking keluarga dalam ludruk Budi Wijaya kanthi patatan saben bedayan serba-serbi. Nggih. Langsung blender yuk. Masih bersama Delewong Anti Galuh dan juga trio Irama Jos, THJ Audio Fortuna Leting, idolanya Arek Jombang. Lagune napa ingkang sampun diterami monggo Mas Jono. Satu dengan kabaki walai.
ambi wong iki iso mia esing kiro dia kan bisa sesok
bakar gedang nganggo banyu sampai kering uli mikir gedang sopo sak durung dipacodot dibangun ulang mangan bumi sun bedot Godhong sawi penake ora ketapa ati iki kaya mokka kopriko aja sajuruk diperadali dong sing percaya pidan dodo iki asoy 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 lotrok lotrok Bebe Zelo ini kangen lotrok lotrok beliau lagi nyimak deh kayaknya lagi nonton deh kayaknya gitu no Waktu hangati arah di pasir waktu kampang keli onore pikir dulu ketemu awal langsung mesir kelibekan koyok tiket Kuwi kelopoku ya rane keluku Sing sikari di pono tadi dipitu Sabat dino iso sing iso turu Depan triko ngomongku sing kawantu Ya Asoy, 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 asoy Asoy mahul pokoknya Mahul, mahul wow banget are bakar gedang nganggo gedang sampai kering uli semikir gedang sopo sak durung dipacodot dibangun ulang mangan bumi sun bedot Godhong sawi penake ora menopo ati iki kaya mokka kopriko gedhang aja sajuruk diperadali dong sing percaya pidan dodo iki ayo mas are bakar gedang campur sampai kering uli sun mikir gedang sopo sak durung dipacodot dibangun ulang mangan bumi sun bedot Godhong sawi penake ora menopo ati iki kaya mokka kopriko gedhang aja sajuruk diperadali dong sing percaya pidan dodo iki dibangun ulang mangan bumi sun bedot Tiba-tiba sing dong pedot jangan percaya belahan dodo
bangunan pantenan gimana kok kalau pasukatan bedayan serba-serbi ingkang dipun lajengaken keluarga Sriwati saking keluarga Dalem Ludruk Budi Wijaya. Yuk. Nggih. Langsung kemawon wonten woro-woro informasi. Jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda. Anda akan dihibur para pelawak-pelawak kondang Jawa Timur yang akan diawali langsung oleh Cak Rosso. Jroning suka kudu eling lan waspada pejo-pejane wong lali pejo sing iling ngomong rasa ki ngomong wektu jumbo kali kahanan sampun dalu. Kula Mami Okta Sherly merinti di malam hari Lan kula ning Ino Wijaya ngaturaken sugeng dalulan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. wabarakatuh. Tanah baru